Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng injing lare-lare kelas kawan. Pripun niki kabare? Mugi sedantene sehat-sehat sedaya nggih. Amin. Pepanggihan malih kalian Bu Rika wonten ing pembelajaran basa Jawi. Nah, wonten ing pembelajaran basa Jawi menika awak dhewe wis tekan bab 3, yaiku tentang tradisi. Bu Rika arep jlentrehake babagan tradisi. Apa to kuwi tradisi? Nah, tradisi iku pakulinan sing biasa dilakoni utawa dileksanakake dening masyarakat kanthi turun temurun ing wektu kang ajeg. Tradisi iku uga dimangerteni pinangka sakabehing prakara kang diwarisake utawa tetep lestari saka jaman biyen nganti tekan saiki. Tradisi ing sajroning pangerten kang sempit yaiku warisan-warisan sosial sing isih lestari nganti seprene, isih diugemi kanthi kuat dening masyarakat nganti tekan saiki. Tujuan utawa ancase tradisi. Tradisi ing satengahe masyarakat nduweni ancas supaya manungsa bisa sugih ing babagan kabudayan lan nilai-nilai sejarah. Tradisi kuwi uga bisa mujudake urip kang harmonis. Nanging kang mangkono iku bisa kasembadan utawa bisa tercapai yen manungsa tansah ngajeni lan nindakake tradisi kanthi bener lan bener sarta miturut paugeran kang katemtokake. Jinis-jinising tradisi ana ing Indonesia. Siji, sing ana gegayutane karo wong. Iki urut wiwit lahir nganti seda utawa nganti mati. Ana sing pisanan kuwi nalika nembe mbobot. Ana ngebor-ngebori, ngloroni, neloni, ngapati, nglimani, ngenemi, mitoni utawa tingkeban, nguoloni lan nyangani. Sing nomor 2 ana lairan utawa nalika lairan. Kuwi ana mendem ari-ari. Brokohi, sepasaran, akekah, puput puser, selapanan. Nah, sing angka 3 yaiku nalika isih bocah. Kuwi nindakake tedhak siten, gaulan utawa nalika pas metu untune. Banjur nyetauni lan nyapeh. Nyapeh kuwi nalika bocah wis ora ngombe susune ibune. Sing angka 4 ana nalika pas isih lajang. Kuwi ana tinggalan lan sunatan dinggo wong lanang. Ana tetesan kuwi dinggo putri. Nah, terus
nalika isih Joko utawa isih prawan iku kudu ngantenake. Sing pungkasan nalika wis tilar utawa wis seda. Tradisine kuwi ana bedah bumi, sur tanah, 3 dina, 7 dina, 40 dina, nyatus, pendak pisan, pendak pindho, nyewu, lan sak liya-liyane. Sing nomer 2 kuwi ana gegayutan karo alam. Tuladane yaiku sedekah bumi, bersih desa, tolak bolo, baritan lan wiwit. Sing nomer 3 kuwi gegayutan karo agama utawa kepercayaan. Tuladane kuwi ya ana nyadran, ana sekatenan, grebeg sawal, grebeg besar, suran, saparan lan yakowiyu. Nah, yakowiyu kuwi ditindakake utawa dileksanakake neng daerah Jatinom, yaiku nyebar apem. Pripun lare-lare sampun mangertosi tradisine wong Jawa kuwi akeh banget, kudu dilestarekake. Nek menawi sampun pembelajaran daring dinten menika Ibu pungkasi nggih. Nah, dinten sakniki mboten enten tugas, ora ana tugas. Nah, Ibu pungkasi nggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.